Bismillahirrahmanirrahim. Wajah hadis yang ini halaman 14 baris ketiga dari atas Arba'ur Rasail. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'a fi hadisin dzikrul asbiyani. Waja'a la tubuqa fi hadisin ing dalem setunggal hadis apa dzikrul asbiyani. Nutur ing pira-pira wong kang cilaka. Wa dzakara lan nutur minhum saking asbiyani. Rojulan ing momanan wadakar lan nutur opo hadis minhum saking asya rojulan ing wong lanang lam yakur kang orang merintah sopo rojul ahlaha ing keluargane rojul disolati kelaman sholat fa'ayu khairin mongko utawi mendini kebagusan iku fimro'atin ing dalem wong lanang ing dalem wong wadon ladina kang ora ana agama iku maujud laha kedue imro'ah wa ayyu khairin lan utawi endine kebagusan wa ayyu khairin lan utawi endine kebagusan iku fi rajulin ing dalem wong lanang layak kuru kang ora mrentak sapa rajul imro'atahu ing bojo wadone rajul au bintahu utawa anak wadone rajul au ukhtahu utawa dulur wadone rajul disolati kelawan sholat fa innaha mongko setuhune imro'ah ladina laha wong wedok sing ra duweni agama iku mal'unatun den laknati mataru datun turkan den tolak min rahmatillahi saking welas asihe Gusti Allah. Wa idza ma ata'at lan ing dalem nalikane ora manut sapa imra'ah zaujaha ing bojo lanane imra'ah fal yufaridha mongko becik megato sapa iku mau rajul ha ing imro'ah fa inna ha mongko setuhune imro'ah sing ladina laha sing randweni agama utawa sing ora manut iku adu watullahi musuhe Gusti Allah wa rasulihi lan musuhe utusane Allah. Wonten setunggalipun keterangan dateng hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkait nerangake orang-orang sing cilaka, wong-wong sing rugi, wong-wong sing bakale nelongso al-asqiyah wong-wong sing cilaka. Niku dateng setunggalipun hadis dipun terangke kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkait wong-wong sing cilaka. Niku sinten? Wong lanang sing ora gelem mimpin keluargane nang dalan keapian. Iku wong-wong sing bakal cilaka benjang. Khususipun yaumal akhir. Niku bakal cilaka. Bakale rugi nggih rugi donyane napa malih luweh-luweh naudzubillah rugi akhirate benjang niku kanggo wong lanang sing ora gelem nggodai perahu rumah tanggane ora gelem rentai marang hal-hal keapian nang keluargane. Dadi wong lanang niku pimpinan nahkoda bahtera rumah tangga dalam mengarungi kehidupan di alam dunia
dan juga di alam akhirat. Niku wong lanang. Kapane wong lanang boten purun merintah nang keluargane nanggone perkara keapian, nanggone urusan sholat, nanggone urusan pendidikan, napa malih pendidikan agama, niku dipun tutur kalih Kanjeng Nabi dateng setunggal keterangan hadisipun, niku termasuk golongan asbiyah damel sin titik telu nang dhuwur, golongane wong-wong sing merugi, wong-wong sing cilaka, wong-wong sing bakal oleh bendune Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa? Wong lanang niku pimpinane rumah tangga. Dene niku supire kendaraan. Nakoda, sopir perahu nakoda nggih. Sopir perahu. Jadi urip nang alam dunya niki awake nggo keluarga niku padhae karo mengarungi lautan. Nek pinter sopire nggih iso slamet. Iso tutuk nggon. Lah nggone niku pundi tujuane niku ridhone Gusti Allah. Di wong lanang kuwi nakoda, nakoda sopire perahu. Perahu keuripan nang alam dunya. Kalih nang alam akhirat. Anek sopire iki iso nyetir perahu tenan, iso slamet dunyane, iso slamet akhirate. Niku wong lanang. Mergo dhewe dadi sopir, dadi pimpinane rumah tangga. Dadi rumah tangga. Niku pimpinane wong lanang. Fa ayyu khairin fi imra'atin ladina lah. Nek kapan wong wedok niku wis ra duweni agama, ora duweni pahaman agama, maka tidak ada kebaikan pada wanita tersebut. Ayu kaya apa? Sugih kaya apa? Nek mboten gadahi agama, mboten Islam napa malih iku ra ono apike. Najano ayu kaya apa, sugih kaya apa, anake ra jandah, anake presiden, dah anake wis sapa jendal patak warak, nek mboten gadahi agama niku mboten wonten keapi, keapihane. Dene iki dawuhe fa ayu khairin imra'atin ladinalah. Mosok to ana keapian nang gone wong wedok sing ora duweni agama. Lek diturunkan malih, mosok to apik wong sing ya bener Islam tapi agamane minim. Yang mboten enten apike, nggih wonten apike Islam, tapi lebih baik lagi kalau dia itu mempunyai kepahaman agama yang lebih lah, kan. Rodok member lah cara padhe bahasane. Sithik-sithik duwe. Ora-orane iso salat, sregep salat, kados ngoten. Nah, terus ngoten, naik terus. Ora kurang wedok to. Wa ayu khairin fi rajulin la ya'muru imra'atahu. Mosok to wong lanang iku dianggep apik nek kapane ora gelem rentak marang wong wadone. Ganteng kaya apa, sugih kaya apa, gagah kaya apa? Ya to? Nek wong lanang boten purun merintah nang wong wadone nang gone ketaatan nang Allah nang Rasulullah, maka jelas ra ono ajine mungguhe Gusti Allah.